Sapa dek irung bangir yo duweku lambe tipis duweke sapa dek lambe tipis yo duweku bangkeane duweke sapa dek bangkeane yo duweku lambe nyatis tanggute sapa dek lambe nyatis yo duweku janggut iki piye dek weke sapa dek mestine ana sing duwe iki piye dek weke sapa dek mestine ana sing duwe weke sapa dek mestine ana sing duwe iki piye dek weke sapa dek mestine ana sing duwe irung bangir duweke sapa dek irung bangir yo duweku lambe tipis duweke sapa dek lambe tipis yo duweku janggut nyatis janggute sapa dek janggut nyatis yo duweku bangkeane duweke sapa dek bangkeane yo duweku iki piye dek weke sapa dek mestine ana sing duwe iki piye dek weke sapa dek mestine ana sing duwe piye dek mestine ana sing duwe iki piye dek weke sapa dek mestine ana sing duwe Alhamdulillah. Kados pundi Pak penyanyine? Cocok nggih? Alhamdulillah. Nggih. Monggo yen to panjenengan mak badhe ngrasakaken lelagon mumpung pinanggih karo penyanyi sing ayu, ayu jan, ayu pol niki pokoke penyanyine. Nggih. Bar prei sesasi utuh. Insyaallah niki pun wiwit malih celeng-celeng. Sasi selo ya payu nduk. Payu. Kulkase payu, tipine payu, kalunge payu, rak ngono ta? Ali-ali ya payu, nggo tombok lek.
Alhamdulillah niki pun ngancik sasi besar insya Allah pun banyu mili muga-muga kok iso tuku neh ya nak. Nggih. Badhe ngrasakaken lagu napa, Pak De? Jalan tembus. Kok ya wis jalan tembus. Nggih. Ngaten. Nggih, niki lagu ini Mas Didi Kempot. Jalan tembus sing pundi? Oh, jalan tembus sarangan. Ayo, Cho. Diaturke pamundutane. Nah, alhamdulillah ndek iki seneng sing kepareng rawuh. Nyuwun sing tengah. Lewung, nggih. Oh, mbothok, mbothok mriko. Ketemu karo ponakane jebul. Allah, nyangone ku ya dadak njaluk lagu ya, Nok. Ya, kowe apa kira-kira dek sowan, dek bodho kae ora sowan apa pira? Mboten, Allah. Allah, karo pepundene kok kaya ngono. Ayo, niki mungkin ngersake liwung, lewung, dan saat niki jalan tembus sik, monggo pamundutane Mbah Kakung. Nggih. Lewong rumiyin ingkang badhe dipun aturaken. Mangga. Nggih. Nggih, kalah karo sing biru ijo. Ijo apa biru? Biru. Biru. Nggih. Niki wau saking ya. Ya ampun. Ya ampun. Kepanjen pangapunten kula nggih kesupen. Nggih, ta sederek mbothok palik kula piyambak. Nggih, jenenge sapa ya Duka? Alah, ngono kuwi lho, karo palike dhewe. Karo pepundene ya lali. Wong wis diparingi biru no mbok ya dieling-eling. Lah, mengke mawon tepangan nggih, teninging. Wangga. Ayo, lewung kabiyarsa. Kerso mriki monggo. Lah kok wis senduk e mriki. Lagi. Sedap pas di tarat tu. Mau kesiran. Radia e. Sisi.
Wow. Pun sampun. 50 lho, Nduk. Lah nggih. Ayo. Nyelot entek ya, Pak ya. Lagi wiwit pancen elek, urung dibuka iki. Ora dadi baya pengopo nduk, cek rada serak-serak sithik. Pancen yo lagi wiwitan. Le wong sampun kapiyarsa pamundutan pepundian kula ingkang saking Bothok. Sampun nggih Pakde. Le wong alhamdulillah. Kawistara sasmita ingkang kula tampi saking madyaning sasana Busana. Temanten sampun purna nggih nyong adi Busana miwah ngadi sarira. Mila monggo daya-daya pahargyan wisudan tali dharma daping teman ing kalenggam niko tumuli sesarengan kita wiwiti kanthi waosan basmalah. Semoga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Mijil temanten putri.